Saku Jemati Rayu Sakuyu kesempatan begini kata laki panpun kenawat Gusti kawaku saengga begini iso makumpul di Palengan Karepan Nusantara ngono ya. Nggih ya. Ki mau jajane yo durung jadwal ngaji ning karo ana siramu lagi bali lelaku saka ngendi ngono Kanggara. Saking sedang duduk peging ya, Boyolali. Tirakat kungkum ngono ya. Nggih ya. Iya. Kadang siramu takone delalai kok pas malam Jumat apa iki? Kliwon ya. Malam Kliwon. Iya. Kok gawe laku pribadi. Anake bisa enta beburide ono waktu sing dilonggarake ndak ora minggu pisan kok dene mau sing dikandhakake sungina ngono ya. Nggih ya. Delegasi malam minggu tanggal piro tekan-tekan tanggal itu berarti. Wala jam pemaki kira-kira 2 minggu niku nggih. Tapi mboten nyebut tanggal niku ya. Oh, delegasi malam minggu sesuk berarti tanggal 4 lho ya. Oh, sekawan. Bener ora kowe tanggalnya, bener lho ya. Niki tanggal 3 ya. Oh, berarti sesuk Setu malam minggu iki tanggalnya Tanggal 4 3 kali Jumat niku tanggal 3, Sabtu tanggal sekawan, Minggu tanggal gangsal ya. ya, berarti tanggal 4 malam tanggal 5 lho ya. Nggih, Minggu pisan lho ya. nggih. Mulai niku nggih ya. Anake wedene kadang kala sok duwe kesempatan pas ora jadwale ya itu wae wi bonus tambahan padha longgare gitu ya. Nggih ya. Anake ketentuane jadwale rutinane senajan saiki wis ora ana penjadwalane kuwi diwajibake malame minggu ngono ya. Nggih ya. Tang ya. Nggih. Dadi nek malam Jumat ini iki aku pecah-pecahan. Nek aku lagi kelekan aku ya iso rawuh paling wejangan. Nek ora ya jagongan karo Sukina ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Niku termasuk ngaji nek aku kula ya. Dadi ngono kuwi. Nggih. Dadi sejenenge ngaji kasampunaning Jemati kuwi pancen ora gampang kanggo lelaku. Gayo kasampurnane. Mengko bakal tuwuh ing rasa jatine karena apa sing diuti iki ya babagan kapribadene ngono ya. Nggih ya. Kodene wong sing luhur jaman biyen kuwi mesti wonge demen babagan anggone tirakat ya. Nggih. Jaman biyen yo ono pertapan ana wilayah daerah kabupaten ini saiki disebut Karanganyar lho ya. Nggih, ya. Kuwi ana sing jenenge Nyi Ageng Karang ngono ya. Ya. Lah, krungu durung jenenge Nyi Ageng Karang. Dereng ya nembe niki. Iki entuk kandangan asline yo Karanganyar ngono ya. Dadi Nyi Ageng Karang kuwi duwe gelar jenenge Raden Ayu Diponegoro ngono ya. Oh, Utawa Raden Ayu Sulbiah ngono ya. oke. Kuwi sejarahe ngadeke Kabupaten Karanganyar ing Jawa Tengah ngono ya. Oh, jelas bakal ya. Kuwi garwane Pangeran Diponegoro saka Kartosura ngono ya. Nggih. Dadi Diponegoro kuwi karo Raden Ayu sing disebut Nyi Ageng Karang atau Sulbiah kuwi ya pertapa. Gaweane ya tapa, utawa tirakat ya. Nggih. Ambiyen topone nang alas. Nalikane jaman biyen Diponegoro kuwi dicekal ditangkep karo Londo. Banjur ketemu sing jenenge Raden Mas Said utawa Pangeran Samber Nyawa ngono ya. Banjur paring wangsit utawa pepadang jati. Kanggo apa? Kanggo ngecekake babagan wilayah sing dadi sejarah tumeka saiki. Dadine Karanganyar ya. Makane nek kono kuwi Nyi Ageng Karang kuwi ya duweni sing jenenge
dasa. Peribahasane ya tinggalan ya. Ana apa duweni dasa utawa darmaning wonge nalikane ana ing jamane kuwi ya duwe carane duweni andil sing gedhe ngono ya. Karena zaman biyen ya berjuang carane nglawan penjajah ngono ya. Nalikane dijajah karo Londo ngono ya. Dadi ya iso kasebut jenenge cikal bakal ngadeke wilayah Karanganyar ya. Iki sejarah enom karena sejarahe Diponegoro ngono ya. Nggih. Banjur mertapa sing jenenge Pangeran Diponegoro kuwi ning pengasingan saka Afrika Kidul Karuni Ageng Karang kuwi mau kuwi mertapa ning daerah Alas Belantara. Nah banjur ketemu Pangeran Sambernyawa ngono ya. Tadi nalika ketemu karo Raden Mas Said keturunane sing ya kuwi pejuang sing paring pencerahan atau wahyu supaya iso dadi raja saka jenenge asal usule Karanganyar kuwi mau kuwi dadekake sejarah sing dijenengake Karanganyar kuwi papan panggonan sing anyar ya. Dadi Pangeran Sambernyawa kuwi dadi sing jenenge Mangkunegara sing kepisan ya. Sing kepisan terus kuwi makame Nyi Ageng Karang kuwi nalikane wafate kuwi dimakamake ning wilayah Tegal Gedhi Karanganyar ya. Nek saiki dikenal dadi apa kuwi jenenge papan panggonan apa kuwi katakan Mogiri apa kaya alas Mogiri nopo. Ya sing ana petapane petapa tilase kono kuwi Tegal Gedhi kuwi saiki kan wilayahe termasuk wilayah cerak ora karo Genamu kandangan. Iya. Waduh. Lak sing akeh pinus-pinus kuwi dudu Hutan pinus kuwi. ngono kuwi ngono ya. Ceritane kuwi ning kan sejarah anyar, sejarah saiki ngono ya. Karena asal usul Karanganyar kuwi nalika ditemokake kuwi tahun 19 April tahun 1745 ngono ya. Dadi kuwi nalika ketemu Nyi Ageng Karang kuwi nang alas kuwi banjur dijenengake Karanganyar singkate ngono kuwi ngono ya. Karena wilayah perjuangan Mangkunegaran ya. Dadine ning kono ya ana sing jenenge Karangpandan ya. Karangpandan kuwi ya salah sawijine kecamatan wilayah Karanganyar ya katakan. Kuwi ning daerah lereng Gunung Lawu ngono ya. Nek jaman biyen kuwi ya wilayah penyebarane agama ngono ya. Nalikane jaman biyen ana sing jenenge pondok pesantren tahun 1800-an tumeka 1940-an ya. Makanya saiki nek ora salah kuwi dadi kantor kawedanan ning daerah Karangpandan ngono ya. Kuwi dibangun sing jenenge sejarah bekas kantor Wedana ning jaman biyen dadi pusate administrasi wilayah upacara adat. Dadi apa jenenge tradisi suran ngono ya. Pernah krungu tradisi suran jenenge Jamba Beleka ngono katakan. Dereng ya. Lah iki ngono ya. Lah kuwi misake kepaten panggonane ndelike jaman biyen rakyat jelata atau masyarakat ning kono nalikane penjajah Londo ngono ya. Kene wilayah Karangpandan, wilayah Matesih ngono ya. Makane wilayah-wilayah kuwi sing jeneng Karanganyar kuwi ya kelebu Karangpandan kuwi ya wilayahe
sambil nyawa ngono ya. Karena kuwi jaman biyen ana perjanjiane temeka Solo 3 ngono ya. Tahun 1775 ngono ya. Iki sejarah singkate. Ananging jajane pangerten kuwi mau. Nek sing jeneng Karang kuwi lak mesti tak identitasi lah ya laut lho ya ngono ya. Nggih. Berarti Pulau Jawa kuwi jajane biyen mula kadang ngono. Berarti sing jenenge Karanganyar, Karangpandan kuwi lak ya lautan ya. Nggih. Nyatane ketitik Tangara ana sing jenenge desane kok Karang lho ya. Nek Karang kuwi lak ya watune lautan ya ngono ya. Nggih. Medal ya. Ngono kuwi ya. Nggih. Makane ana sing jenenge Karanganyar, Karangpandan. Lah sampe turut sing aku Karang-karang kuwi mestine kuwi bekas wilayah lautan ya. Nggih. Sampai kaya Wonogiri, daerah daerah-daerah sing akeh karang-karang kuwi ndadake tengarane nek kuwi biyen jajane lautan, anane dadi daratan banjur dadi pemukiman ya. Gunung Kendil nih Mas ya. Oh, jadi Gunung Kendil barang ono kan yo ono karange ngono ya. Lah ya bayangno wae. Ya wedene iki besok sing jenenge daratan iki dadi lautan, bali ning asal pambukane. Berarti kan iso ketok di wilayah-wilayah sing bakal dadi daratan. Iso dadi papan panggonan sing jenenge awange panguripan ya. Nggih. Bakal yo kaya dene disebut Gunung Lawu barang kuwi. Kuwi carane wilayah sing paling dhuwur. Ibaratnya jaman biyen iso sinebut daratane ning Pulau Jawa ngono ya. Dene nek jenenge gunung-gunung kuwi berarti jajane kuwi ngisorane biyen lah hutan ya. Gunung Merapi, Gunung Semeru, Gunung Lawu, Gunung Slamet lan sampe itu Rute. Ananging karena Gusti Kang Murbedewati kuwi nyiptakake ciptaan kelawan wujud ya menungso, kewan, wiwitan sakdurane dikai papan panggonan sing mone lautan dadi daratan ya. Nggih. Ngono ya. Nggih, nggih. Ananging Gusti Kang Murbedewati iki bisa yen menungso sing dipasrahi dikai wilayah daratan ning ora iso manfaatake rasa nggunakake utawa inang budi pekertine tanpa duwe penghormatan karo daratane bumi papan papan nikoni ya besok bakal dadi lautan ya. Kira-kira nek dadi lautan kira-kira sing asli daratan gur pirang persen ngono. Miturut nonton nggih. Mboten nonton 50% ya. Ngono kuwi ngono ya. Nggih. Makane pengejawan tae sing jenenge banyu kuwi 80%. Unsure daratan kuwi 20% ya. Nggih. Tadi besok nek Nuswantara iki bakal bali ning lautan berarti daratan lawang panguripane sing iso urip ning kali 20% ya. Nggih. Kamu ya. Nggih. Kenapa kok sakit durung kedadean? Karena pancen umat manungsa durung padha apa jenenge? Durung padha siap ya. Kira padha siap ya. Makanya kenapa Gusti Namung muti gayung ilmu kasampurnan wis diwanci akhir zaman kabeh sarwa dikukut apa sing mbok duweni kuwi ora ana gunane kudu ya. Nggih. Tamu ya. Nggih. Nek sliramu paribasane oleh Mas Bicis Raja Brana nek para kuwi terus kena bencana sing jenenge daratan dadi lautan jembonge ngopo ngono kadakan. Nggih kelarung lho yang. Kalem. Mboten saged ya napa-napa. Kelarung kudu ya. Nggih.
Makane saiki para siswa Palangkarikara Nusantara kuwi kadang kala nganggo laku kungkum barang kuwi ben ora kaget nek besok daratane dadi lautan wis sinau kungkum ngambang ning banyu ngono ya. Nggih ya. Cak ngono ya. Nggih. Nek wis sing kulino kungkum lak wis ora kaget ketemu banyu ngono ya. Nggih ya. Makane mumpung dikek kesempatan tansah eling lan waspada ngono ya. Sifate menungso saiki wis akeh sing padha ngaku-ngaku dadi petugas alam. Dadi iki, dadi kae, dadi kuwi. Ananging ora ngerti sejatine sawista alam kepiye sing dikarepake para leluhur ya. Ya oleh bebas. Anggara kadang ngaku-ngaku ya ora masalah. Ning kudu iso mbuktekake kasunyatane marang pengakuane ngono ya. Tak ngono ya. Iki carane lagi warning tak kabarake nek besok kuwi sing jenenge Nuswantara kuwi sing asal pambukane saka lautan ya bakal bali nang lautan ya. Tak ngono ya. Nggih. Kenapa kok saiki sing dadi daratan karo mena isih akeh para leluhur sing gelem reksa, gelem jaga, sing paribasane ndarmakake uripe kanggo kepentingan umat manungsa ngono ya. Lan sakabehane titah makhluk sing ning alam ngono ya. Makane iki bentuk pertapa kuwi kanggo apa? Carane kanggo ngedeg-ngedegke utawa ngangge tunda wisune kedadian jalan alam ya. Terus jatine nek Gusti iki wis ngersakake wis ora iso dijadwal wektune, ora iso ditonton kelawan BMK gene ngono ya. Nggih. Alat kuwi ora iso ngukur kuasane sing kuwasa ngono ya. Nggih. Ibarate ora ana tanda-tanda, ora ana peringatan, delalahe ngerti-ngerti kedadian ya. Nggih. Tak perlu ya. Nggih. Nek bahas ngene iki sajake medeni ngono ya. Nggih. Kaya males urip ngono ya. Nggih. Apa bakal dadi lautan wis tak meneng wae kasarane ngono ya. Nggih. Ananging Keweden piyambak. keweden dhewe ngono ya. Nggih. Ananging sing jenenge rodane manungsa ki kudu muter kudu mlaku. Nalika isih dikeki akal, nafsu, kalawan jasate lan sakabehane prangkate karena sing butuhake materi ini ya ditindakake apa mas dine kuwi ya. Lah masalah urusane sing kuwasa. Sing penting wis tak kabarake babakan tandane kuwi ya. Nggih. Makane sing jenenge kodene Nuswantara ku sejatine kuwi jawatahan. Ora kersuwata sing jeneng ibu kota ngono ya. Nangis Nuswantara kuwi kudune kuwi kendarane jenenge Jagat Maya Padha karo panggonan sing dikroni ngono ya. Kenapa kok ora ning Indonesia sing disebut Nuswantara kok luar negeri ora kira-kira dong ora Pengertiannya Nuswantara itu kesupe ya, apa kelingan tapi kesupe. Intinya nggih cikal bakal riyen budaya dan peradaban nggih teng mriki ya. Salah siji kuwi kudu ya. Nggih. Dadi Nuswantara kuwi paribasane cikal bakal utawa kawitan ya. Nggih. Onone bentukan sadurunge ana negara sing akeh lho ya. Makane diawiti kalawan jenenge Nuswantara. Bareng kuwi lagi ngampriyantara dadi negara ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Dadi ngono kuwi. Dadi sliramu kuwi jajane urip meneng Nuswantara nama apa jeneng Indonesia Raya kuwi. Jajane kuwi kanugrahan karena isine sumber daya alami kuwi janjane luwih
timbangnya negara liyane. Ning kenapa kok ora tiba makmure? Karena sing ngelola SDM manusane kuwi ora ketekan. Karena intelektuale sing nguasani marah wong sing eneng luar nuswan orang ya. Coba nek Nusantara Indonesia iki sing nggone wong Jepang, wong Cina ngono ora ngene ceritane kuwi ya. Nggih. Tak ya. Nggih. Maka wong sing manggon ngene kuwi SDM-e padha cupat bahasane pikirane ora dawa. Nek pikir babakan pinak sawah orang ya. Ning akhire sengsara selah wase kuwi ya. Dadi ora iso nyiapake bakal kepingin atau anak turune, makane gur ngomong sing iso lelaku tirakat iki besok sing iso bentuk anak turune kalawan wijine kuwi ya. Tak ya. Nggih. Antara ngono wae tak buka akeh tak kabarake tak buka akeh iku marake dadake wedi akhire ku ya. Nggih. Ya, dilanjut patrape saku Pati Rahayu. Rahayu.